Ada Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah salat subuh ingkang kula hormati Bapak Ibu, alhamdulillah wonten kesempatan ingkang saya punika Allah Subhanahu wa taala tasih paring rahmatipun kula sami saged kempal nindakaken salah setunggalipun kewajiban nggih menika salat subuh kanthi jamaah. Ugi wonten sasi siam punika kula sami saged nindakaken siam, mugi-mugi siam kula sami tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dados amal saleh saged kepanggih Allah Subhanahu wa taala kanthi keadaan ingkang sak saesanipun ngantongi ganjaran ingkang sak kathah-kathahipun panggih kanthi keadaan husnul khotimah. Amin. Salawat salam kunjungaken Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya benderipun ngantos dinten kiamat. Ma'asyiral muslimin jamaah subuh Masjid An-Nur ingkang kula hormati, wonten kesempatan ingkang saya punika nggih jadwal kula menika tafsir nggih riyin menika sampun ngantos ayat 7 napa pinten, ananging wonten kesempatan ingkang saya punika wonten sasi Ramadan kula mendhet ayat sanes nggih, mendhet ayat sanes mangke insyaallah wonten sasi Syawal lan saat piturutipun insyaallah dipun runtutaken malih nggih ayat-ayatipun mulai surat Al-Baqarah. Para jemaah ingkang kula hormati, kula pendhet surat An-Nisa nggih ayat 1 doso. Surat An-Nisa ayat 1 doso. Ya menika a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahimah. Barang siapa ya melakukan perbuatan kesalahan, kejahatan, dosa, au yadhlim nafsahu atau mendolimi diri sendiri, thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahimah, kemudian dia minta ampun kepada Allah, niscaya ia dapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Menika ayat ingkang sampun jelas jelasaken dumateng kula sami keutamin saking menika istighfar istighfar. Wa may ya'mal su'an, berlaku barang siapa yang melakukan dzanban bisu'in bihi wa ghairihi, ya jadi perbuatan dosa ya dengan perbuatan ya buruk ya pada dirinya atau apa istilahnya melakukan perbuatan dosa, kemudian atau mendolimi diri sendiri, yang namanya perbuatan dosa itu pada dasarnya juga untuk dirinya sendiri, dijelaskan di ayat berikutnya. Kemudian summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahimah, kemudian dia minta ampun istighfaran taman yastalzimu lil iqrar, ya yastalzimul iqrar bidzanbi wan nadami alaihi wal iqla'. Jadi dengan istighfar itu mengkonsekuensi dari istighfar menika nggih menika mengakui dosanya, ya mengakui dosanya dan dia menyesali
Sudah mengakui dosanya satu, yang kedua menyesali perbuatannya. Jadi kalau nggak ngakui dosanya nggak akan menyesali, ya. Itu nadam alaihi wal iqla, yaitu mengakui menyesali perbuatan tersebut, ya, dan menyudahinya, ya. Kemudian yang ketiga al-azam ala alla ya'udah, ya, yaitu punya azam, punya tekad untuk tidak mengulanginya. Menika definisi saking istighfar, ya, ingkang kathah istighfar ingkang kathah menika wonten kaum muslimin menika istighfar namung wonten lesan. Niki ampun ngenten, ampun ngantos kula nyasami kelebet tiang-tiang ingkang istighfaripun menika namung lesan. Napa malih hanya ungkapan-ungkapan saking nesu-nesu, istilahnya ungkapan-ungkapan dari marahnya seseorang. Ini contohipun ibu-ibu napa bapak-bapak niku putranipun rada angel niku istighfare rada banter, nggih. Ananging mboten kok terkandung tigang perwis kala wau, nggih. Astagfirullahaladzim, bocah angel ngoten niku. Niku kathah, nggih. Napa meniku mboten angsal niku saya alhamdulillah nggih, nesunipun marahnya itu dibarengi dengan kalimat-kalimat yang baik menika. Ananging kedah dibangun kedah supados istighfar menika enten nyawanipun, enten ruhipun nggih menika terbangun di atas tigang perkawis kala wau. Nggih menika iqrar, mengakui kesalahannya. Kok saged nggih kados putranipun kok rada angel nggih istighfar mbok menawi nggih kula nyasami menika kathah dosanipun ngoten niku. Istighfar ngakoni. Terus ingkang kali ampun ngantos dosanipun menika dipun terusaken nggih, dipun lajengaken malih azam ampun ngantos istilahipun mengakui, kemudian menyesali, kemudian berazam bertekad tidak mengulanginya. Menika kanthi wujud istighfar ingkang dipun landasi tigang perkawis insyaallah nggih putra-putrinipun menika saged sae menika janji saking Allah nggih menika Rahim. Allah menika Maha penyayang lan mangke dipun jelasaken ayat sanesipun. Menawi enten bapak ibu menika sampun sae, sampun saleh nggih. Menika kok putranipun tetep enten mawon ingkang boten manut, boten purun ngaos, boten purun ibadah, menika cobaan. Enten kemawon nggih nabi riyin nggih enten seorang nabi putranipun boten purun derek iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nanging kula sami tetap introspeksi diri, melihat diri sendiri, mengakui diri sendiri ingkang kula sami menika kathah dosanipun nggih menika al-iqrar, i'tiraf bidzanbi, mengakui dosanya nggih, lajeng menyesali dan berazam bertekad melakukan tidak melakukan kembali yang telah dilakukannya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah jami'an. Jamaah sidang salat subuh ingkang kula hormati, taklim ahad pagi ingkang kula hormati, menika dipun jelasaken wonten ayat sanesipun kenapa wonten tafsir punika dipun jelasaken enten azam mboten wonten tekad mboten melakukan perbuatan ingkang kalian itu kalau wau nggih menika dipun jelasaken wonten ayat sanes nggih menika kalimat walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ya, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Iki ayat surat Ali Imran wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, andapipun nggih menika walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim. Wonten ujungipun ayat nggih menika walam yusirru ujungipun ayat walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Tabu walam yusirru ala ma fa'alu. Bermaksiat, bertobat kemudian tidak melakukan
tidak meneruskan apa yang telah ia lakukan minal maksiatnya. Jadi maksiatipun boten dipun ulang. Menika tegesipun tafsir kalau wau summa yastaghfirillah menika enten konsekuensi ingkang angka 3 nggih menika enten tekad mboten badhe ngulangi malih. Alhamdulillah kula nyasami menika wonten sasi Ramadan ingkang kathah manfaatipun nggih menika gampil kula nyasami anggenipun ngakeni kekirangan kula nyasami kathah dosanipun lan sanes-sanesipun menika kanthi ayat kala wau nggadahi pitedah pilih sak mangke sak bibaripun sasi Ramadan sinaosa wonten Ramadan nggih tetep enten godhaanipun sak sampunipun sasi Ramadan nggih telas menika ampun ngantos nggih dipun napa malih enten tekad malih saiki tobat paling ko bar Syawal ngoten niku mboten tobat berarti pun enten rencana aku pokoke saiki ora gelem nglakoni ngene-ngene paling ko bar bakdo ngoten niku berarti enten tekate badhe ngulangi malih nggih menika menawi mboten kandung tigang perkawis janjinipun Allah Subhanahu wa taala berarti mboten termasuk ayat kula wau ya summa yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima ya Allah ia akan dapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang menika summa yajidillaha ghafurur rahima menika hada apa namanya wa'dun bil maghfirah. Ini adalah janji akan diberi ampunan ya. Wa ma dama qad wa'adahu bidzalik fa innahu ta'ala la yukhlifu wa'dahu. Selagi Allah Subhanahu wa taala menjanjikan itu, maka dikatakan fa innahu ta'ala la yukhlifu wa'dahu. Dia tidak akan menyelisih janjinya. Enten ayat kata innallaha la yukhliful mi'ad wallahu la yukhlifu wa'dah. Ngoten niku kata menika Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyelisih janjinya. Ya terus kaidah menika menawi Allah Subhanahu wa taala mengancam nanti akan mendapatkan begini-begini menika mboten mesti terlaksana sebab Allah Subhanahu wa taala menika Maha Pengampun. Menawi yang kalau wau purun wangsul wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa taala menika tentunipun badhe dipun ampuni. Menawi mboten termasuk perbuatan ingkang mboten ngedalaken saking agami menika tahta masyiatillah. Ananging menawi Allah Subhanahu wa taala bentukipun menika janji nek ngene engko tak kei iki menika pasti akan terlaksana. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sehingga para jamaah ma'asyiral muslimin jamaah kajian Ahad pagi ingkang kula hormati wonten menika wonten akhir ayat kala wau bentukipun janji ampun mamang ampun ragu bilih kula sami ngadah-ngadahaken anggenipun istighfar. Ananging nggih menika ampun namung lisan ampun namung mboten wonten isinipun ananging kedah enten tigang perkawis ingkang sepisan nggih menika ngakeni ingkang angka kalih nggih menika menyesali ingkang angka 3 nggih menika wonten tekad mboten baleni ngoten niku. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah jami'an enten ayat sanesipun nggih utamin saking istighfar nggih menika kasebat wonten surat Nuh nggih. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Faqultu astaghfiru maka saya berkata istaghfiru rabbakum beristighfarlah kepada Tuhanmu ya banyaklah istighfar beristighfarlah kepada Tuhanmu innahu kana ghaffara niscaya Allah akan Allah itu Maha Pengampun ampun ragu terus kok nek nyuwun
pengampunan saking tiang sanes menika kadang terwujud kadang boten. Ngapunten kula ngeten niki lho kowe kok ngene pokoke aku urung ngeten niku nek tiang sanes menawi saking dumateng Allah Subhanahu wa taala menika janjine fa innahu kana ghaffar. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu Maha Pengampun. Mboten namung niku menika badhe dipun paringi rahmatipun malih nggih menika yursilis samaa alaikum midarara, akan diturunkan hujan yang lebat yang membawakan nikmat nggih. Menawi kekeringan menika mboten sekeca, menawi jawahipun kirang nggih mboten sae wonten taneman nggih, menawi hujanipun menika cekap menika rahmat saking Allah Subhanahu wa taala nggih, mboten kebablasan nggih. Dados menawi Jawa nggih kula sami nyuwun nggih dumateng Allah Subhanahu wa taala Allahumma shayyiban nafi'an, nggadahi manfaat jawahipun. Menika janji saking Allah menawi kula sami menika kathah anggenipun istighfar menika badhe dipun paringi jawah ingkang sae, mboten kurang nggih, kami mboten kekathahan nggih, mboten kurang, mboten kekeringan, menika janji saking kula sami menawi ngadah-ngadaken istighfar. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, dan juga diberikan harta yang banyak dan juga anak yang banyak. Ya, tentunipun di bawah ridho saking Allah Subhanahu wa taala sehingga hartanipun menika berkah ya. Harta yang di bawah keridhaan Allah Subhanahu wa taala menika berkah sehingga kula sami menika kanthi kathahipun harta kala wau dados tambah celak dumateng reginipun Allah Subhanahu wa taala. Wa banin ugi dipun paringi kathah putranipun. Nggih, dados putranipun kathah menika rezeki. Mboten gadah putra menika nggih ngakeni dereng gadah rezeki. Menawi angsal setunggal menika rezekinipun niku tetep niku sae, tambah malih tambah sae, tambah malih tambah sae, tambah kathah, tambah ingkang ndongaaken. Nggih, sehingga kathahipun rezeki menika dipun manfaataken sehingga nggadahi keberkahan. Sami-sami mendekatkan diri kepada Allah sehingga donganipun menika sae. Mboten asal manak menika mboten dipun didik, menika berarti mboten setelahipun mboten dadosaken keberkahan, mboten dipun didik, mboten dipun dekataken kalian pendidikan agami, mboten saged setelahipun ndongaaken ingkang sae. Menawi selaipun donga sae ananging mboten gadahi dasar iman nggih mboten badhe dipun ijabahi. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah jami'an, ingkang sanesipun babagan ngadah-ngadaken istighfar menika Allah Subhanahu wa taala paring kabar gembira. Iki kasebat wonten hadis nggih. Hadis nggih menika tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsiran. Tuba, berbahagialah tiang ingkang ya, orang yang mendapatkan dalam catatannya itu banyak istighfarnya. Menika saking Allah Subhanahu wa taala nggih. Ilmu menika saking Allah Subhanahu wa taala dipun sampaikan kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsiran. Sehingga para jamaah pengajian Ahad bagi ingkang kula hormati, ayat kala wau surat An-Nisa ayat 112 dipun jelasaken malih saking surat Ali Imran ya, menika ayat ingkang 160 nggih. Menika menjelaskan mutu istighfar menika pripun lan kautamanipun kathah dipunjelasaken malih saking wonten surat kala wau surat Nuh lan ugi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cekap semanten ingkang saged dipun sampaiaken, mugi-mugi kula sami wonten sasi Ramadan ngadah-ngadaken istighfar, mugi mangke sabibaripun Ramadan ampun wangsul malih nggih ngadah-ngadaken dosa ampun nggih.
Menika ingkang saged dipun sampaikan menawi wonten klintinipun atur nyuwun pangapunten wonten sae menika saking Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.